Kang Mas Prabu Matrutawangsa Kang Mas Prabu Matrutawangsa Yayi Adipati Mati pangapuntenipun ingkang kathah menawi to anggen kula caos wujudipun palenggan dalah dedaharan lan unjukan kirang nuju prana dumateng panjenengan lan sedaya sakatrinipun kula nyuwun ageng papunten dalem. Ya, Yayi Sokor mangsaku kabar pisan kabeh ora ana kang jiwa ya mung wae mung kakang semrugo nggih umpama ana tamu teng saka Medan ing kono kurang darbeni Rapsila pun kakang sing nyunake pangapunten gedhe pangapura kula mateng Kang Mas Matrutawangsa nanging Kang Mas ampun kesesa kondur langkung rumiyin awit ing mriki kula badhe ngawontenaken pahargyan unjuk panglamar saking Medang kersanipun kalipur manahipun mila kanthi menika wujudipun pahargyan menika kentrung gaya baru iso perotan bakal anak abdi pasungatan wujud tontonan sing jenenge kentrung dipun gaya kok sementara sampun sumadyo tinggal bagi dilarapi ning pendopo rombongan kentrung kene wis diwiti ora usah parang. Sampai diparani. Anggotane ndi siji? Buri nggih. Endi rombongane kentung? Lho menika. Kentung lho. Bodrek. Niki jedor bodrek. Guru iki anggotane. Nggih, namung yang sekawan menika. Kabar sing tak tampa kuwi anggotane kentrung kuwi ana 100 lho. Ha menika sesuk. Lho kok gur papat iki piye? Lah niki, Ndoro. Jangan Iki anggota lho. Anggota ndi? Anggota.
dadi iki uga anggotane kentrung. Bareng kula anggotane ngemblok. Anggotane pinten, Pak? Anggotane kula 300 sekawan dosa sekawan. Ini nggih menungso sedaya. Sing menyang kok papat tok. Anggotane ana 300. Nggih, Yen ngono mungguh pas 300 sekawan dosa sekawan. Sing mangat kok papat. sing mangkat. Nggih, Tapi aja serak ya. Mboten Lah apa? blok. Bos. Persis kita anak ning rati iki. Sik. Dipun Aku tak takon. nggih. Jeneng kentrung iki lah ya mesti ana ketua. Nggih. Iki ketuane pun disepakati tiang sekawan ketua kabeh. Yo. Jeneng rombongan iki ketua ya mung siji. Nggih ketuane bagiane dhewe-dhewe. Sik. Lho, Ketua iki aja luwih ka siji. lha napa? Ketua yen luwih ka siji mesti tukaran. Mboten niki, Ketoprake ora rukun. mboten rencana niki ketoprak ketua papat. Lah kok iso? Dum-duman. Cara tanggapan siji duduk main wong papat. Sopo sing dadi ketuane iki? Acung. Sekawan iki wis diomongi kok papat. Papat iki ketuane. Nggih. Bagiane dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe apa? Bagian apa? Niki ketua golek banjir. Lah kowe Niki ketua golek transportasi. Niki ketua golek perawan. Lah sini. Ketua duduk. Sik. Boleh kalah barang apa? Ketua kene coba bahagia. Betul. Aku saiki ndek bojo meneh bahagia mboten. Duh, kowe. Pantes. Semangat. Yen iki ketua golek perawan iki pantes. Mbok menawa sedilo engkas yo arep golek neh. Nggih. Oh, mboten saged nek niki wong anggotaku sing bangsat tak buaki kabeh. Janji minangka utang lho ya. Nggih. Tak tagih kaya dening wong utang. Lur. Oke. Saiki aku tak takon aja wiwiti sik. Lah pripun? Kentrung iki sak babake pira? Belur. Hei. Kuwi tak takoni kok. Kentrung iki sak babake pira? Belur. Aku iki bupati ora kajen babar. Bener iku. Lah tanggaku wingi tiba iki babak belur. Tegese kok ora kaya sing kok karepke ngono ora. Lah pripun? Tegese iki kentrung iki tanggapane pira? Aja larang-larang lho ya. Mboten. Boten mek kancane dhewe kok. Loro selawe, Pak. Pira? Loro selawe. Loro selawe piye? 250. Saja. Murah. Lah kok murah? 250 miliar iki murah. Buat nanggap kalau nikah kan aja dadi bupati kowe. Saiki umpama tak nyang 300 ngono piye? Betul ente lah, Pak. Wis tak anu mawon tak kelopasno. Pira? Itu 50. Lho kok malah larangi piye? Muncahi piye? Itu 50 rupiah deh, Pak. 750 rupiah. Nggih. Iya, Ulun kena kawiwitan. anu 100 ngeten. Aja nganti gawe wirang lho. Boten. Amiwiti nyambut taman kentrung wonten telu punika. Sore menika. Boleh iki le. Guru-guru kendale. Ora apa-apa wong ketoprak-toprake dhewe kok. Amiwiti nyambut taman kentrung wonten sore menika. Kentrung gaya baru. Bos. Tatas. Batas sithik ah.
Jujur kok aras-arasen. Nuwun sewu Pak Pak Bupati. Nggih. Siose niki wau tanggapane pinten? Tanggapane 700. 700. Iya. Tambahi ke 20.000. Kanggo apa? Bayari ledak anyar-anyar. Nambahi kowe arep tuku tisu. Mboten masa anggotane tambah terus. Anggota wis 98 kok njaluk. Ya mergo ketoprak iki angger apik, iku mesti akeh wong do pengen melu. Ngoten nggih. Iya, aja kelari semolane. Dua lolo. Lempit-lempit terang lempit saro. Aku tak ngerti. Wis aku larang ajine blas. Lane ra mokal yo digondoli kancane dhewe. Masa ketua kok disiliti. Wis pokoke anggere kapadi seneng ngono ae. Kok iku kula anak buah iku sing bener lho bocah kok meneng bocah kabeh. Sarene sing ketro kesel dalang kondo. Kula badhe nyariosaken negari kekalih Purwocarita kalian Purwokerto.
Kok iklan kabeh. Yo ale kok padha lungono. Lho playu. Melayu kabeh kok njung gudak apa? Oh, alah jangkrik malah playu. Anggo mumbabar cerita kaya-kaya kowe nyemu lawan aku kaya-kaya kowe ngerti lelakon sing wis tak lakoni aku kepen mangerteni tenane iki sapa Ngokke kupengmu Suropati. Basan pincak mripatmu kupengmu mesti krungu. Budhek kok kupengmu. Mripatmu mesti weruh sapa Mas Darmawangsa. Mas Darmawangsa iki garwaku. Yo gene kowe teko kok tanyong-tanyong kayumu bethek gojak marang garwaku. Apa kowe ora kayu mau mah? Yen kowe ora rebut marang bojone liyan. Wong wadon kaya kowe pantes mapan ana lara pacar. Madem, kowe durung ngerti sapa sejatine Suropati. Kae pepujane atiku. Kae telane atiku. Babar pisan aku ora ngrasa tresno lawan kowe. Nganti aku saguh sumaku. Dedapan lawan kowe mergo apa? Mergo aku kapidak ing panguwasa. Aku kapeksa dening Kanjeng Rama. Supaya nyirep anane peperangan medang lan Murawari. Sampe kok sama mesri dados karo panjenengan. Kapura tresno kula kalawan terus sing tinggal. Tresno lawan aku. Kok ora isin apaan wanita. Res katresnan lawan wong mongko iki dina wis mangerteni. Babar pisan aku ora tresno lawan kowe. Redening wis kladuk, wis wani nyempalani lawan Suropati, luwih becik mati. Darmawangsa, apa lupute garwamu? Pace kok nganti arep kok pateni? Mergo dhewe wis wani meksa lawan batin. Babar pisan aku ora tresno lawan Mahadewi. Mahadewi iki garwamu wis kelakon kowe dhaup lan omah-omah. Sing kudune kowe bisa ngayomi lan ngayemi. Saka tetembuhan garwa. Garwa kuwi sigarane nyawa. Sedumuk bathuk sinyaring bumi. Cilik digonjak apa maneh dicamah. Kowe kudune bisa ngayomi. Mergo sepisan aku wis kandha lamun aku ora tresno kelawan Mahadewi. Aku kapeksa dening Kanjeng Rama supaya nyirep peperangan medang lan Murawari nganti aku saguh dedapan yen ngono aku tanggap ing sasmita nganti wong tuamu nganakake bedamen kanthi dalan nganakake bebesanan jebul mung kowe arep golek karingkiananing Murawari tangeh gendong lamun yen pancen kaya ngono cethuk perang adat Murawari damedang wektu dina kawiwitan yen kaya ngono aku sing bakal masuk sing
Kanjeng Adipati. Endi Darmawangsa? Darmawangsa uncat saking papan menika. Iya. Yen ana kedadian sing kaya ngene. Menika sampun cecok. Sinuwun Prabu Mahkotawangsa nyejenges utawi wani ngilani dadangipun Kanjeng Adipati Madya. Bener. Mila saking menika kan. Iya. Kangge mbales sosro wirang panjenengan. Boten teges kula menika ujug-ujug boten. Sinuwun Prabu Mahkotawangsa menika ugi kagungan putra pawesta. Kangge males wirang panjenengan kedah dumugi wonten negari Medang. Colong putrinipun Prabu Mahkotawangsa. Tak colongi mae. Raden.